Karena tidak semua orang bisa menyadari dirinya sendiri, tapi butuh partner yang mengingatkan. Dan keluarga itu partner. Wa ta'arudu utawi ngedeng menyambut ya. Wa ta'arudu utawi ngedeng lin nafahati maring pira-pira peparing utawa hembusan mau. Lin nafahati marang pira-pira peparing iku makmurun diperintah apa bihi kelawan ma. Apa bihi kelawan al ngono ya ora ono mane kok ya. Wa ta'arudu utawi ngedeng lin nafahati marang pira-pira peparing iku makmurun diperintah apa bihi kelawan al. Wa muraggabun lan den senengi apa fihi ing dalem al. Ngedeng menyambut, kita menyambut napa? Menyambut peparing sing rupa nafahat inayah, sing rupa hembusan pertolongan utawa a'lamul hidayah atau menyambut tanda-tanda hidayah itu makmurun bihi dan perintah. Wa muraggab qadoi. Ora usah dadak ngenteni engko sik mboten. Mboten. Kohmul ge metu malese meh berangkat, ujug-ujug bojone tasih diuncalke. Kono budal lo. Lho iku Gusti Allah sing nggerakake. Sambut langsung tangkap tasih. Iya aku budal, ngono. Aja engko sik ae udan. Ngono. Misale. Itu ta'arud namanya. Menyambut, disukai dan diperintahkan oleh Allah. Wal intidaru utawi nganti-nganti. Nganti-nganti niku engko sik lho intidar. Wal irtiqabu lan nginjen-nginjen. Tegese ngenteni. Wis wonten tanda-tanda, pun wonten pepeling saking Gusti Allah melalui kanca nggih saged. Engko sik intidar. Wal irtiqab niku sik alah engko sik lah. Ngoten nggih padha maknane. Nginjen bidu dita'arudi kelawan tanpa ngedeng-ngedeng, kelawan tanpa cepet-cepet. Waluzumil babi lan tanpa netepi bab kang bangsa ati. Tanpa meneguhkan keimanan, meneguhkan penyambutan terhadap hal yang baik kalau wau. Humkun iku kedunguan. Humkun iku dungu. Wa gobawatun lan goblok. Humkun iku dungu wa gobawatun lan goblok. Kaifa hale kaya apa? Bagaimana tidak? Waqat qala lan teman-teman wis dawuh sinten alaihi sholatu wasalam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rupane dawuh innali rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fata'arradulaha. Maknane innali rabbikum setuhune iku tetep keduwe pangeran sira kabeh. Innali rabbikum setuhune iku tetep keduwe pangeran sira kabeh. Fi ayyami darikum ing dalem pira-pira umure sira kabeh. Ing dalem pira-pira umure sira kabeh. Isime ina apa nafahatin, apa pira-pira peparing. Apa nafahatin, apa pira-pira peparing. Alah, mongko iling-ilingo sapa sira.
Ala mongko iling-ilinga sapa sira. Fata'arradu mongko padha ngedeng sapa sira kabeh. Fata'arradu mongko padha ngedeng sapa sira kabeh tegese menyambut laha marang nafahat. Loh bagaimana tidak wong Kanjeng Nabi mawon sampun dawuh di dalam diri kita, dalam diri seseorang itu pasti ada nafahat, pasti Gusti Allah menghembuskan. Kenging napa? Hembusan hidayah niku wau bersamaan dengan hembusan roh. Wa nafakhtu fihi min ruhi. Berarti semua yang hidup pasti ada nafahat. Ora menungso ora kewan. Nek menungso urusane keimanan, nek kewan insting. Nggih ta? Kewan ki duweni apa? Naluri hewani. Cilik kewan duwe anak misalnya, mesti naluri menjaga anak tersebut ada ketika masih kecil. Senajan kene wis gede dirabi dhewe. Pi kewan. Karena naluri hewani seperti itu. Beda karo menungso. Nek menungso awet cilik dijogo gede ya tetep dijogo. Mulane ana aturan syariat tidak boleh menikahi anak sendiri, keluarga sendiri, artinya mahram. Yang diharamkan. Ben beda karo kewan. Lu bagaimana tidak, setiap yang hidup pasti ada nafahat, pasti diberikan hembusan, peparing kalau wau, hembusan inayah a'lamul hidayah. Tapi ketika kita wis dibuka kali Gusti Allah, ora langsung ditanggepi, ora langsung ta'arud, gak langsung disambut. Tapi malah intidor wal irtiqab, ngosek. Berarti itu sebuah kebodohan. Bahkan bahasane ten mriki kuwasar pun. Khumkun. Dungu. Ora mung jahlun. Tapi khumkun wa go bawah. Go bawah kuwi luwih kasar malih. Pekok betul. Mula nek ameh nganu wong Arab, misalnya jenengan sok ya ono Arab tukaran. Ora aja omongi jahil, ya anta jahil. Aja jahil kuwi saya seneng. Oh iya bodoh dalam hal keilmuan. Tapi kan pinter. Contoh kenging napa zamane Rasulullah, zaman Rasulullah kan wong kafir diarani jahiliyah. Padahal pinter secara ilmu, tapi karena mereka tidak paham syariat. Lha iki wis bodoh-bodohe jahil. Khumkun karo goba wis pokok sak pokok-pokoke. Ora mau khumkun, ahmak luwih parah meneh aja khair. Maniku. Makanya kita diingatkan oleh Allah, ayo padha bareng-bareng nek wonten isyarah-isyarah kaya ngoten kuwi wau disambut harus peka terhadap perasaan. Rasa seneng atau taswik, rasa rindu. Tandanya Allah memuliakan kita, maka seyogyanya kita sadar diri. Oh berarti Gusti Allah apa? Wis ngangkat derajate kita. Lho nek Gusti Allah ngangkat derajate dhewe yuk kita sambut. Jangan sampai Allah memberikan isyarah agar derajat kita naik tapi kita menolak. Lho itu kesombongan. Kesombongan sing nyata. Berarti sing salah ki dudu Gusti Allah. Sing salah ki menungso. Gusti Allah wis nyiptake apik ya awit awal. Nggih. Wis nyipati apik, maringi isyarah sae. Lali dielingke lho, pepilinge Gusti Allah dianggap balak kadang. Pepilinge Gusti Allah kadang dianggap ora mung balak tok, dianggap wah Gusti Allah gedeng karo aku lho. Cobaan itu kan sebenarnya pengingat dari Allah. Mula kadang tanpa disadari awak dhewe kan ngene, misale nggih. Kita mau melakukan sesuatu.
ameh nglakoni perkara sing elek lah misale. Kan kadang ana perasaan piye ngoten to? Nggih, menolak. Ana perasaan piye? Contoh nyoto misale. Ya, Kohmul pengen buka no HP www gombel misale. Ling-ling ngono kuwi. Lah kok dilalae pas ge buka muter wae mbah sinyale elek, mbah ujug-ujug apa jenenge datane entek apa piye. Kuwi kan asline Gusti Allah ngelingi aja dibuka. Aja diteruske. Nek dhewe kelingan berarti derajate dhewe munggah, mulya. Tapi kadang apa? Wah, semik gek wayahe pengen-pengine malah muser wae. Wah, akhirnya golek nggon sing kira-kira sinyale kuat. Oh. Engko nek disalahke koncone utawa bojone kok ngerti, "Lho Mas kok iso buka kono takdir." Iya repot ngoten kuwi. Kabeh diarani takdir. Padahal yo nek takdir kuwi kan Gusti Allah pun ngerim. Ngira Gusti Allah pun ngerim. Nyolong ditangkap polisi salahke Gusti Allah. Wong aku iso nyolong gara-gara Gusti Allah. Gusti Allah repot malih kowe. Bulet. Fal ya'rif qadrahul munif. Ngono kok. Ngono kuwi. Jenengan wis karo Gusti Allah wis diciptake kumpul karo wong lanang sing bener ngene iki. Engko mulih ngliwati pasar sapi, aja balik meneh. Repot. Wal ya'lam lan becik ngaweruhi sapa sira. Annahu ing setuhune al-ba'is iku min a'dhamini amillahi ta'ala. Iku setengah saking agung-agunge pira-pira nikmate Gusti Allah. Iku min a'dhamini amillahi ta'ala iku setengah saking agung-agunge pira-pira nikmate Gusti Allah Ta'ala. Alaihi ing atase man alati kang layu qadaru kang ora bisa den wilang apa qadruha apa kira-kirane nikmat utawa apa kira-kirane ni'amillah. Walayu belagulan ora bisa den tekaake apa sukruha apa nyukuri nikmat. Tegese apa jenenge ni'amilah niki wau syukure niki wau wis gak iso nek meh ameh kita mung syukur tok kuwi saking agunge nikmat. Makanya ketika disyukuri tidak akan pernah selesai syukur kita. Fal yubalik mongko becik bangetake sapa sira fi syukrillahi ing dalam syukur marang Allah Ta'ala alama ing atase perkara alama ing atase barang manahahu alama ing atase barang manahahu kang wis paring sinten Allah ing ma. Wa aulahu lan tegese paring sinten Allah ing ma. Wa aulahu lan tegese paring sinten Allah ing ma. Wa khossahu lan ngususke wa khossahu lan wis ngususke sinten Allah ing man bihi kelawan ma. Wa khossahu lan wis ngususke sinten Allah ing man bihi kelawan ma. Mimba ini askalihi saking antarane pira-pira sepadane man wa akronihi lan pira-pira kancane man.
Makanya ketika kita sudah diberikan bais, tandanya Gusti Allah tadi memuliakan kita. Maka kita harus sadar diri. Hendaknya kita tahu, kita sadar bahwa bais qawi yang diberikan oleh Allah itu min a'dhamini amillah adalah kenikmatan yang agung. Kenikmatan yang besar sekali yang telah dianugerahkan oleh Allah kepada kita. Mulane mensyukuri nikmate Gusti Allah ki jane penak. Sing penting jenengan mboten maksiat niku kudune pun bersyukur. Dongane dhewe ora dikabulke karo Gusti Allah misale. Tetap bersyukur. Soalnya apa? Kita sudah bisa berdoa. Mulane ndonga niku ibadah. Mulane ndongane paling sae kuwi dawa. Soal apa? Semakin panjang doa kita, semakin banyak kita melakukan ibadah. Masalah dikabulke ora urusane Gusti Allah. Lho Gus wong ora dikabulke kok bersyukur? Enggak harus bersyukur. Soal apa? Kula panjenengan sedaya gelem ndonga niku wis nikmat. Kadang ana wong sing ora gelem ndonga, geleme mung nyalahke Gusti Allah wae. Gersula terus. Nganggo. Kula panjenengan saged kumpul ten mriki. Senajan kumpul kene ora paham, ora iso maca, sampai kene malah ngantuk turu, gak apa-apa kudu disyukuri. Niku nikmat kok. Ora iso turu ya penyakit. Ora iso turu ya penyakit. Jenengan jajal ngantuk pengen sare ten griya. Terus linga-linga sampai nerocoh. Kan kadang saged ngoten kuwi ya. Ora iso turu, linga-linga dhewe udute entek. Sengsara temen urip. Nggih ta? Tengah wengi udut entek ra iso turu, meh dipaksa turu neroco mripate. Wah, kuwi siksaan yang terberat kuwi. Sering ngalami bagus. Lah iya. Korbane. Lho mulane kuwi nikmat, jenengan duwe tangga kang hati kuwi nikmate pol bengi-bengi rokok entek kang udut diparani. Timbang ora turu. Loh, kang tadi senajan ketoke secara zahir musibah, duwe tangga sampean, tapi asline yo nikmat, iso sedekah. Yo bengi-bengi ganggu wae. Tapi sedekah. Iya. Ning yo aja diterus-teruske, gantian sekali-kali. Ngono lho. Terima kasih, Bu. Tuman ngono kuwi. Terima kasih, Bu. Lanjut. Tidak semua orang mendapatkan kenikmatan itu. Padahal kita sama. Iya. Wes. Oh, wis dibayar. Ah, sombong ngono kuwi sombong. Sombong. Sewu usule neritil ngentekke snack ya ta? Tapi yo alhamdulillah disyukuri gak ono kuwi snacke mubadir. Lho. Ati golek pahala ki ra kudu wiridan sing suwe mboten. Dhewe bersyukur alhamdulillah didohke saking kemaksiatan. Alhamdulillah wis napa ditakdirke kumpul sareng-sareng. Alhamdulillah ditakdirke ngaji. Alhamdulillah takdirke iso salat. Ngono kuwi. Makane fal ya'lam niku wau. Mulane napa? Kenikmatan itu termasuk kenikmatan besar yang tidak bisa dihitung. Gak iso dihitung nikmate Gusti Allah koyo ngoten. Njaluk dongane ra dikabulke wis ngamuk-ngamuk. Padahal apa? Dhewe iso urip niki ya wis alhamdulillah. Fal yubalik fi syukrillah. Kita harus meningkatkan, selalu meningkatkan rasa syukur kepada Allah. Meningkatkan. Ora mung syukur tok tapi dibuktikan. Sing wingi urune mung 1000 ya tambah. Ojo mentang-mentang 1000 wis alhamdulillah. Tapi gak ono pening. Mending oke ora ikhlas lah. Ikhlas. Sing 1000 mau. 1000 terus-terusan gak ada peningkatan.
Munine ikhlas tuman. Yo ikhlas 1000 bondone modale mangane cara diitung 70.000. 1000 oleh tahak. Pahala maksudnya. Oh. Lanjut oleh pahala. Fakam min muslimin mongko pirang-pirang saking wong muslim. Fakam min muslimin mongko pirang-pirang saking wong muslim. Balago tekan apa umruhu umure muslim. Balago tekan apa umruhu umure muslim samanina ing 80 sanatan apane taune. Wa aksara lan hale luweh akeh. Lam yajid tapi ora nemu sapa muslim mau hadzal ba'isa ing ikilah nikmat rupane ba'is. Walam yatrukhu lan ora teka apa ba'is hu ing muslim. Yauman ing dalem sedelok ing dalem sediluk minat dahri saking umure muslim. Sediluk wae ora tekan ba'is. Banyak sekali. Fakami muslimin banyak sekali orang-orang muslim yang apa? Padahal usianya sampun sepuh. Wis 80 niku kan kiasan. Usiane wong muslim niku kan anggap ae 63. Luweh saka 63 dianggap susuk. Lho nek wis injury time wis susuk wis ana tambahan. Waktu tambahan bonus kuwi kok ora gelem bersyukur, kok mboten purun tobat, kok isih wae maksiat. Niku kuwatah niku. Kuwatah lam yajid hadal ba'is naudzu billah. Padahal dhewe niki wis umat sing masyaallah kudune paling bersyukur. Istimewa sekali. Kanjeng Nabi Muhammad ketika Isra Mi'raj beliau pas di Arsul Istiwa. Pas sowan ngeso dalem Allah, ditangkleti kali Gusti Allah. Kowe pengen butuh apa? Sampean butuh apa kekasihku? Kenapa? Karena Nabi Muhammad kan kekasih Gusti Allah, begitu kepanggih langsung at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulil. Assalamu alayka dibales Gusti Allah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Keselamatan, kesejahteraan, semua salam cintaku hanya khusus untukmu wahai Rasulullah. Gusti Allah ngoten kuwi. Tapi Kanjeng Nabi pripun? Mboten Gusti. Ampun kagem kula mawon. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Salame panjenengan, nikmate rahmate panjenengan, ampun aturke kawula, ampun diaturke kula piyambak, tapi mugi-mugi sumrambah dumateng kita umat muslim. Lho bar kaya ngoten, akhire jeung Nabi nyekseni asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Lho wis bar kaya ngono, Gusti Allah langsung wis sampean nyuwun apa? Jenengan nyuwun apa tak kabulke. Apa jenengan pengen nek kene wae wis ngersane apa nek nggone pik sandingku. Tidak semua manusia, bahkan nggak ada manusia yang bisa dekat dengan Allah sedekat Kanjeng Nabi. Malaikat Jibril wae mboten saged minggah ten Arsul Istiwa. Sampai ngandhape ares malaikat Jibril mundur. Kula mboten wantun Kanjeng Nabi. Keranten menawi kula kok minggah ten makom lahut ten Arsul Istiwa kula kobong. Kobong. Lho kene napa? Isra Mi'raj itu kan Kanjeng Nabi melalui 4 alam. Alam nasut, alam menungso, alam nomor kalih alam jabarut, alam antara alam manusia dan alam roh. Nomor 3 alam malakut, alam roh, terakhir alam lahut. Tidak ada manusia, bahkan makhluk semua yang sampai alam lahut kecuali Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi sak sandale. Mula sandale jeneng Nabi mawon agung. Apa malih pribadine Kanjeng Nabi. Pecismu ana lambange sandale Kanjeng Nabi, aja digowo WC.
Aja dikomel bu kamar mandi copot men kamar mandi. Nah niku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhirnya napa? Wis karepmu pengen napa sampean kekasihku? Jawab Kanjeng Nabi pripun? Nek kohmul cara ditakoki pengen apa langsung. Kabeh disebutke. Ya ora butuh surga nek mlebu surga. Misale. Ya. Tapi Kanjeng Nabi pripun jawabe? Allahumma ummati ummati. Allahumma do Gusti kula namung nyuwun ummati irham ummati. Panjenengan paringi welas ten umat kawula. Ummati panjenengan paling wasallim ummati. Panjenengan paring keselamatan kesejahteraan dan umat kawula. Wah, akhirnya Gusti Allah jawab, ya Muhammad, qad manantu ala ummatika. Aku wis paring anugerah no umatmu. Ma ing barang anugerah iki mau lam amunna yang belum pernah saya berikan alal umam asyabiqah kepada umat-umat sebelumnya. Bisa maniatil asya 8 perkara. Jadi khusus untuk umatmu kita niku dikhususkan kali Gusti Allah 8 perkara yang tidak pernah dikhususkan pada umat sebelumnya sebagai kenikmatan. Lho napa 8 perkara iki singkate? Singkate Gusti Allah ndamel gawe umat Kanjeng Nabi niku sebaik-baiknya umat. Bahkan lebih utama dari umat-umat sebelumnya. Sampai para nabi pengen dadi umate Kanjeng Nabi. Yo dituruti kali Gusti Allah. Salat ten Masjidil Aqsa, Kanjeng Nabi ngimami para nabi. Nomor kalih umatmu ki dirindukan karo para nabi. 124.000 nabi jumlahe iku kabeh rindu karo umatmu pengen dadi umate panjenengan. Berarti kan istimewa. Dan lain sebagainya kuatah. Yang pasti Gusti Allah saking sayange Kanjeng Nabi saking sayange dikhususke ten umate Kanjeng Nabi. Dan yang paling istimewa inilah u'adzibu ummataka kama adabtu ummat al-umam as-sabiqah. Saya tidak akan mengadab umatmu seperti adabnya umat-umat sebelummu. Nek umat-umat sebelumnya nglakoni kemaksiatan langsung diadab nang donya. Dina Sabtu gak oleh mancing umat Yahudi, kok isih mancing dadekke kirdan wa khinziron. Langsung dadekke apa? Kethek, munyuk karo celeng. Wong Yahudi zaman semono kok ora patuh. Dina Sabtu do mancing langsung Gusti Allah mengadab bali-bali ora oleh iwak tapi dadi celeng karo dadi munyuk. Jajal umat Kanjeng Nabi didadekke koyo ngono. Ora mungkin ana Mulyanto. Tenang wae kok. Yahudi kok diudat. Anane mulkit. Untunge awak dhewe umate Kanjeng Nabi. Umate Kanjeng Nabi niku napa? Adabe diakhirke. Cara saiki misale naudzubillah dhewe nglakoni kemaksiatan Gusti Allah ngeten. Wis krana sampean umate Kanjeng Nabi tak wehi kesempatan. Kono sadurunge mati tobat to. Wis gak usah aja diadab riyen. Begitu meh mati kok tobat, dosane dihapus kaya umin waladathu ummuhu. Dosane dihapus kaya dene napa bayi sing nembe lahir. Tapi nek sadurunge mati sampai mati kok ora tobat-tobat, gek diadab ten kene neraka. Lho kuwi saking welase umate Kanjeng Nabi, welase Gusti Allah. Mula ten mriki rugi banget. Banyak orang muslim bahkan umat manusia sing mboten saged nampa bais. Mboten saged nampa bais. Lah godane awak dhewe kadang bukan di kita, tapi kadang di keluarga. Contoh misal kohmul gak tau mondok.
Ngira? Kohmul gak tau mondok, dilalah garwane ya misal ora tau mondok. Tapi kohmul wis angsal bais. Untuk bais misale. Ya. Kohmul angsal bais, ya Allah aku kok koyo ngene dadine wis pengen anakku tak lebokke pondok. Dilalah putrane purun pondokke. Lho lah kok apa bojone gak iso nampa bais. Akhirnya apa meracuni ben anak ora sida mondok. Banyak seperti itu. Kudune piye? Kudune kohmul tetap pada pendirian dan yang kedua kohmul pun menasehati supaya bais ini tadi nanti nopo masalah nanti anak menganggap kita orang tua sebagai guru itu sebuah apa jenenge iku memang hak anak dan kewajiban anak. Tapi kita ke anak jangan sampai kita seakan-akan menjadi guru ke murid. Ya, guru ke murid artinya ini, dhewe ngajari anak, oke. Ngira kan guru ke murid. Tapi ojo duwe perasaan, wah kae muridku berarti kudu patuh karo aku tenanan, cara dijak diskusi moh. Bisa apa? Nek diskusi engko ndak nglarani ati, nglarani ati guru, dosane gede. Mula kita sebagai orang tua nganggap anak itu partner, ben iso diskusi. Kados dene sinten para nabi. Nabi Yakub ke Nabi Yusuf partner. Sinten malih misale. Nabi Ibrahim kali Nabi Ismail partner. Sampai Gusti Allah ngengken nyembelih wae isek diskusi. Ya, anakku, aku ngipi, aku angsal wahyu. Gusti Allah nyuruh memerintahkan saya untuk menyembelihmu. Bagaimana pendapatmu? Mereka nganggep nopo? Anak menganggap orang tua sebagai guru. Monggo kula nderek. Insya Allah kula pasrah. Loh itu anak. Makanya anak wajib menganggap orang tua sebagai guru dan orang tua. Tapi orang tua jangan kemudian sok-sokan menganggap dirinya sebagai guru yang tanpa mau berdiskusi langsung awakmu sisih tak sembelih wong Gusti Allah sing ngongkon. Mboten. Tapi anak tetap ngajak diskusi. Mula anak rewel ya wong tua teko sabar. Di pondok ojo nuntut anak sing aneh-aneh. Wong kita bukan posisi kita gak boleh menganggap diri kita guru. Ojo tuntut sing aneh, sing penting bocah kerasan. Pasrahke Mbah Yai ben Mbah Yai sing napa? Nirakati Mbah Yai memang nganggep guru ya wajib nih Mbah Yai. Kadang kan kita sebagai orang tua lebih menganggap diri kita sebagai guru. Nah, ini ku repot.